Ndak, yo sholat no. Masuk gerutuk atus. Aku sekelingan naliko eng pelabuhan, kowe janji lu ngora ono sewulan. Angin saiki wis luwe eng janji, nyatane kowe ora bali-bali. Panjung mas ninggal janji. Biasanya layang kangen, tapi belengger bulak balik nih tanggul walahan. Lagunya panggah layang kangen. Ganti Tanjung Mas ninggal janji. Moga Ayuna Nadia. Juga teruntuk konco-konco siroman konco laden. Tanjung Mas ninggal janji. Mas Sebok. Jadi F3 beli HP. Katakan wujud rawuh di mata kisah guling para tamu yang sang menikol kata men rawuh. Bebasan koyo ngeteni udane mongso ketiko matian pong sedih lo ora dadi ngopo penting bisa ngadep ke hati. Oh, oh, oh. Semono uga rasane atiku mong tansah nunggu tegamu ra krasa setahun kowe aku kangen, kangen di hatiku. Ayo dia, nah, Mas, selamat datang di Lejeng Rawuh. Ora ono sewulan nanging saiki wis luwe janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene. LP Audio, terima kasih. Bebasan koyo ngeteni udane mongso ketiko matian mung sedih lo orang jadi ngopo penting bisa ngadep ke hati. Oh, oh, oh. Semono uga rasane hatiku mong tansah nunggu tekamu ra krasa setahun kowe aku kangen, kangen ning hatiku. Di pacar
ora ono sewulan. Nanging saiki wes luwe ing janji, nyatane kowe ora bali-bali. Ning pelabuhan Tanjung Mas kene, biyen aku ngenteni kowe. Ning pelabuhan Semarang kene, aku ngenteni kowe. Mas, jenengan mboten nyanyi riyen sak derenge bali. Lho, sih. Oh, iya. Biasane yo gawe tag, gawe tag. Wis ya browsing lirik, gawe HP yo ora apa-apa no. Nggih. Nggih. LB Profesional Audio, Mas bose ma, Pak LB, sebentar Pak LB bose. Pak De Corowo, wah juluan, jarine LB mau limbuk, limbuk bahenol, kala. Iya, sound systemnya LB, limbuk bahenol. Nggih, matur suwun. Mungkin dari mbak-mbak nanti juga ada request lagu. Apa mbak, ada ya? Siap, oke. Nggih. Oleh request bocah-bocah wis tak sampai ke, karo konco-konco laden. Joko atir, jo dredek, kopi ini urung metu wis dredek kabeh sing mburi. Sabar nggih. Saking mriku para kadang kula sepuh niki ngaturaken salam hormat dumateng para pepundhen sepuh mangke mbok pilih wonten ingkang kersa tindak sasana panggung. Monggo sarekan kanca-kanca campur sari saking Airanada, Gandong Bandung, Tulungagung. Mas Aziz, kanca-kanca sinuman mangke monggo nggih dikoordinir karo Mas Aziz sing ten ingkang siap nyanyi monggo. Los pokoke. Konco-konco laden, konco-konco njenengan saking tamu panjenengan mangke monggo kasuwun ugi tindak sasana panggung pagelaran campur sari. Sinabian nego menika para presiden tasih paes iki. Sik ning sasana, wah iki rubung kanca nom-noman iki. Ning kono iki sedek macak iki. Jadi juga selamat datang jadi kepada para tamu undangan dari Mas Aziz juga. Soho saking tamu panjenipun Bopo Yani. Yes, artisnya sitok ya malih duwe salon kondang. Masa ning panggung yang gawur alat rebonding. Terpadi artis saat ini ngerti ngetik nih salon ning panggung loh kan. Betul alat rebonding. Jadi ini lepas tanggapan gak sempat rambutnya dia. Oke. Oke. Mas Ebit, niki satripun gelaring budaya campur sari ketor nanjakan poro artis poro sinden niki langgung prayogi kagem ambuko gelaring budaya pun tintosi kalih melampah. Oke, Mas Ebit, oke, tidak mel kalem-kalem alusan dibuka acara nih Mas ya. Ini jumbo gelaring suasono campur sari ya. Sonten campur sarian makanya rada dalu biasanya rada deyangdut. Padhe mulih jeng rawuh sedaya kemawon para tamu saking panjenengan Bapak Yani. Mbak Tin mangkir nyuwun lagu napa monggo dherekaken Mbak Tin. So Pak Diani, request apa masih sing ngarep ya? Masih nyanyi ya? Oh siap. Jase wis jas penyanyi. Lek sing sitok lemu ya jos ya. Gondrong kaya aku. Nggih, kalem-kalem Mas. Matur sembah nuwun. Niki dulur kula sepuh kopine sampun jelu. Jane jumbung apa iki? Sak gelas. Ngeten iki, kula tinggal ngemse ning kopi telas teng mriko. 300 cacah e. Awake cilik-cilik kopine banter. Cik sa tuli, cik sa. Duwun kula nuwun dhumateng sagunging para pepundhen, sagunging para pinisepuh, para tamu kagung sura putri kang satu kula peteni. Duh nggih kepareng gempil kamardikan dhumateng panjenengan sadaya ingkang sakmenika sami wawan pangandikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nduduhaken warga agung tanggul welahan besuki kebaing agama agami kebaing budaya guyub rukun lan kesejahteraanipun bantu aku repot ngemsi kok nulungi biasane. Sepisan malih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken salam rahayu mugi kasugengan sih nugraning Gusti ingkang akarya jagat tansah kajiwa kasariro dumateng panjenengan sadaya dalasan kula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Kula robbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul muqaddatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa quwata illa billahil ghalil azim amma ba'du. Sagunging para rawuh, para penilegah, para pepunden, para pinisepuh ingkang satu kula bekteni, sangyaning para alim, para ulama, romo kiai, ibu nyai ingkang minangka panuntun kiblat ing manembah, ingkang tansah kula bekteni saha kula taati, dumateng sagunging para santriwan santriwati ingkang rinten dalu, tansah sumanding wahyuning ilahi kitab suci ingkang tansah dipun balekaken Allah, sagunging para pangemban, pangbating projo, satriyaning negari ingkang minangka pandam, pandoming kula dasih. Ika satu kinurmatan negih panjipun Bopo Yani panjipun ika hamku gati soho panjipun Kanjeng Ibutin ingkang satu hubat yomulyo temanten sarimbit ingkang bag yomulyo soho sagunging pororawuh ingkang pantas sinutar sono nuri kesarengan keluarga agung campur sari airan nada kepareng wonten ing dalu meniko boten kata lupen tersah ngunjukaken raos puji syukur dumateng pangwasing Gusti ingkang mu agung Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun kelimpahkan pinter-pinter rahmat taufik hidayah sarto inayahipun katitik wonten ing radikal kan dalu menika kula supaya sadaya saged makempal manunggal wonten ing balis manipun Bapa Yani Ibutin kang mapan wonten ing tanggul welahan kanthi kawontenan rahayu wilujeng kalis ing sambikala amin Allahumma amin. Kaping kalihipun selawat saha salam mugi tansah kunjuk dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun menika uswatun kasanah ingkang sampun peparing tatanan so tuntunan ingkang hanjeng dumateng pepoyanan kautaman kanthi syariah piwucal agama Islam ingkang tansah kita tenggu sapatipun wonten ing jambul akhir bijang amin Allahumma amin. Sagunging para rawuh ingkang satuhu bagya mulya sarengan keluarga agung Bapa Yani Ibutin matur sembah nuwun sampun kepareng nimbali kula sak rumbukan campur sari airan nada kami cil saking Gandong Bandung ing pangajap mugi anggenipun ngunduh temanten utawi mahargya sutawiwasi putra kakinasih Mas Asis kalian Mbak Yonanda Prastika Kelviani putri Bapak Haryono Ibu Fitri Tanggul Welahan awit purwo madya wusana tansah manggih rahayu lejeng kalis ing sambikala tansah pikantuk kaberkahan kasugengan kabagas warasan keluarga ingkang bagya mulya ayam tentrem sakinah mawaddah warahmah ingkang barakallah amin Allahumma amin. Mugi sedaya tansah sehat wal afiat Allahumma selamat donya akhirat Allahumma amin lancar rezekinipun lan kathah barokah Allahumma amin ya rabbal alamin. Mekaten menggaipun pambubaraning pagelaran campur sari sarengan Aira nada sumangga kita sami amirsani gelaring budaya campur sari Aira nada monggo matur suwun. Mas sempuk ya ngono. Bu ature pas sik luk salam kok dimal kok nulungi sinden gitu. Malah nggih gundelan dikira oleh pager cagak syuting. Malah arek cepet cagak syuting. Nggih matur suwun. Mereka gelaring budaya campur sari kita tanjakan niki langsung kersanipun rada regeng mas tiga-tiganipun mas dipun tanjakan dados niki ndherekaken niki garapanipun Mas Ebit sarengan kanca-kanca musisi lan pengrawit nggih niki mikir apa kurang siset oleh mas lenyolasi mas iki lek iso sak toko mas tuben iki kabeh iya guyon kanca LB tambahno mas kabel iki kene Jawa cepot ya. Ya matur suwun kanca-kanca LB lagi kelar-kelar dadi tak isi arep tukokne ning cahaya Bandung suwi iya ya enten
Monggo Mas Ebit sarengan kanca-kanca campur sari. Wonten diajeng Sepi, Mary Mary. Diajeng Juwita kepareng menika jumeneng sedaya. Masuk. Oh,
Nur Gima Tersun, mereka sakit koco-koco campur sari soho poro pesinden artis sampun kepadakan tembangipun mereka lewung sampun katur. Nah ini koncoku Mas Roni Sokon Jirak sedari soho batin. Bersalin. Hah? Pondok Bersalin. Iya, sama nulis Putra Piro, sapal Pondok Bersalin jadi Pak Di. Hubungannya ya Pak Bayi. Desa Di, saat daringipun nembang, ini doa terbaik kanggo Mak Diani, Mbak Tin. Oh, Bapak Yani yang punya hajat. Nggih. Kalian Ibu Tin. Pak Yani. Bapak Yani. Kalih Bu Tin. Nggih. Dalam rangka ngunduh manten, atau merayakan pernikahannya Mas Aziz karo Mbak Yonanda Prastika. Yonanda. Doa yang terbaik. Mugi-mugi teman-teman kekalih menika saged menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah ya Mas Bayu. Amin. Enggal-enggal pikantuk momongan. Leres. Lamun sing kakung ya sing soleh. Putri kan soleh. Ya sing soleh. Aku yo nambah donga. Pripun? Moga pernikahane mempelai berdua. Nggih. Pernikahan yang benar-benar diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pernikahan sepisan kanggo selawase. Nggih. Pernikahan amin. Yang barokah. Amin. Kanten di safety. Betul, terus nah. Usahane yo lancar, lancar nyambut gawe, rezekine lancar. Amin. Di safety monggo tembangin dari angen. Alusan sih. Yeah. Terima kasih.
dereng. Meh, tajake, meh, meh. Tajake. Iki pasanganku. Melati Rinonce. Tembangnya rodok lami ning tergugah kembali. Dek Septi, ini juga untuk konco-konco Sinuman ki koncone Mas Asis. Disampaikan juga selamat jalan Gunung Cengkudur konco-konco. Mangke ugi saking dulur-dulur bagian Laden. Bagian Laden beberapa mangke kersa tindak panggung nyanyi monggo. Mungkin rada anget-anget iki. Jaman tambah sayang Pak Bu nggih. Ya, Pak Dito. Mungkin mangke kersa nembang wonten mriki. Pak Dito teng mriku ugi. Wah, lek dulur-dulur mriki niki kula jan. Mangkane nyaket sedaya no. Malah dalowe Mas Joko lek disawengko kene kaya gulowo. Kok kene mlebu rono kaya lorong. Iya ta. Bablas rono. Wah, nekakne nggon ceraki nek 500 meter malah. Sampai kono-kono. Kok nggon ceraki waduh ta. Panjenengan wae teko mburi barang ngono. Betul, teko nggon ceraki nek nggowo soto teko ngarep duduhe langsung adem. Aduh ya. Dek Septi. Kula yo duwe no lagu kanggo Pak Deyani. Cucak rowo, Mas. Cucak rowo. Biasa no. Iki kita bersolawat nih. Duduh kira warga agung tanggul perlahan kebak yang religi aku yang duwe lagu solawat tapi cucak rowo tak metle kagum Mak Deyani sekeluarga. Sepinter Mas, cucak rawa yang ada nih Mas Jembok. Ku coba sama Mas ya, coba melempar manggis lah. Terus? Manggis ku lempar mangga ku dapat. Mas. Ku coba-coba melamar gadis. Gadis ku lamar janda ku dapat. Cemenane sampean? Ya tahu. Terus kita baca yang ini. Matur suwun Bapak Yani sekalian rada tipis. Engkang sampun kersa paring hiburan. Giyataken seni kabudayan. Muga Pak Yani antuk berkah pangeran. Bisa enak bajute Mas. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada dapat fi'il billahi sholatan ta'ibatan fi sawamil mulkilahi. Banter Mas Pajar jos lek kendang. Tenan Mas Septi. Pokoke ora rugi, ora rugi njenengan iki ngajak Mas Bayu iki ora rugi. Rugine lek ora dijak. Aku sing rugi lho. Dipuji donga Pak Yani sekeluarga antuk berkah pangeran manten nggih ngoten. Amin. Ingkang rawuh nggih kula damaken lagu no. Rada tipis Mas tabuhane, kaya Mas Jok nitik kluthuk lho. Iya. Matur suwun dumateng Kang Rawuh mriki. Engkang sampun kersa amresani amung kula saged memuji muga sedaya kathah rejeki. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin ada zaman fi'il billahi sholat tak ibadah di dawam ilmulki lahi. Allahumma sholli Muhammad tetembangan awet campur sari tayub dangdut
ki sampun komplite ya religi ki. Mugi berkahi sedayanipun. Makanya nek unen-unen kayu mauni digawe omah. Mugi keluarga besar Bapak Yani kathah barokah. Ono anten ning dua rumah ya. Moga temanten iki temanten sing barokah. Sampeyan dak diparian kanggo dulur-dulur mrene. Pripun? Dhe parian? Mboten. Spontanitas. Ya, yo wis lah no. Iki saiki nyanyi Dik Septi sik satu lagu lagi. Iya no. Ki mau wis rada klasik iki rada ngehit titik. Nggih niki minangane mamrutan saking Mas Mas in Mas. Alah Mas LB ta. Ndak sone kan jenenge SLB. Apa Mas? SLB. Ora LB tok, limbuk lho ya. Untuk Dik Septi. Apa ki Mas? LB. RD. RD. Raps live streaming Rizal artis Ars. Lah iki Madi Antonis munggah malah kaya Pak Prabowo arek sambutan. Oh, saking mriki monggo Mas. Dulur kula mangke niki lho, sing kados Pak Rumah Irama. Jenggote ojos wakan. Awet riyen jan penting. Dik Septi napa pamburtane saking kanca-kanca. Di sambinawi nego dulur-dulur kula teng Tanggul Welahan besuki umumipun Tulungagung dan sekitarnya. Iya. Pun kesupen Bejing Dalu menawi mirsani wayang kulit teng miri gambar Kidalang Eko Prisdianto. Lawake Mas Yudo. Alhamdulillah kula mboten saged tumut belas. Kalah oleh campur sari. Monggo Dik Septi bersama Aira. Ada. LB Audio Matur Suwun. Joss. Dan juga nanti ada Mas tenan.
yang mengatasnamakan iki Mas Chris Leh kowe siap nyanyi. Gitu. Bocah-bocah lek jenenge koncone ya apik iki. Nanti juga dimohon untuk naik atas panggung. Namun kegen ngudut sih, enggak apa-apa. Oh, kegen ngudut sih. Juga ada permintaan lagu dari ibunda saya, requestnya Ojo Tibandengke. Kegen nyanyi salah satu artis dari airan ada ya. Orang-orang masih banding nih, mesti kalah mas dibanding. Apa nih mas? Ojo dibanding ya? Mesti kalah pokoknya dibanding. Iya. Lagu nih ngono. Di cuita, kisah teko kini rodok paling awal. Itu memang ketertiban. Mari Rangga wis sanggul ya. Jadi lagi gue sanggul yang teko duar ya jam bolu. Iya. Dan kita berikan serangan airan ada, kita tanjakan salah satu gading artis dari kota Trenggalek bagian selatan. Wonten dia Jun Juwita. Oh, saya gen pemanasan karo Mas Ebit. Bar iki langsung Mas Chris Leh naik. Madi Nyadi, waduh, langsung celoworot nih Madi Nyadi lo, saking panggung, sumara Madi Nyadi, wilujeng rawuh, sedaya kemawon, saking pulau rawuh, matur sembah nuwun rawuh pun, wonten pamburutan Madi Nyadi, ini kok pas libur jadi kan, pas libur nih wau, oke, yo jam kosong barang lo, maka tanggapan, ini Madi Nyadi, gede, Juwita. Wase nyocok nih mikrofone kurang jos. Ya iki ndak apa-apa sih. Nggih lagune aja dibandingke lho Mas, Mas Ebit. Dan juga mbak-mbak yang ada di sebelah sini, iki rombongane penulis sih, akeh penulis sih. Tak itu nggak sampai enak 20 luweh. Rombongannya penulis yang cantik-cantik. Ada request apa, Mbak? Sampean sing ngarep dhewe. Wah. Kak Bayu lek wong ayu mesti to. Hah? Yo piye to? Awake dhewe iki pandangane tajam. Iya. Iya, untuk di Mary kok nangis? Aku kelilipan. Oh iya wes kene, ada cerita. Aku mencintaimu.
selamat monggo goyang. Karena tugas. Oh,
ojo tibandingke. Ibunda ini kena sing labi wah songgowang malah. Halo bunda dada kok oke anu pas nyanyi lagu ki songgowang. Kelingan mantan pacare biyen. Apa yo duwe mantan? Lho yo mesti no jaman mudane ya to. Lho. Dek Juwita. Terima kasih. Sebentar, ini juga ada yang nanti nyanyi segera lagunya dua lagu. Ada Tiara juga mendem wedoan. Bio kok enek mendem wedoan. Iki wis iki dulurku sing ganteng iki, Mas. Julukane Mas Kris Leha jenenge asih, Bo. Kancane lek jenenge apik lho iki. Malah sing sebelah, ayo saiki langsung munggah panggung lho. Tak suwun munggah panggung iki. Nggih. Oke, mangaturaken mriki salam hormat dumateng kadha kula sepuh iki Pakde Sarkun nenggani teng mriku. Nggih, Pakde Sarkun. Pakde Sarkun. Nah. Ketemu Pak Lek kula piyambak niki nggih. Pak Lek piyambak. Pakde Sudin. Pak Lek Sudin. Ngene mriku. Bapak Mas Indro. Ketambahan dulurku lanang kanca sekolah biyen Kang Sumani. Kang Sumani kok kaya sensus wisan. Ngelingke jamane biyen sekolah jeneng kancaku enek jenenge Mas Sumani biyen. Tapi ra briwok kaya Kang Sumani iki. De Juwita, sampean kenalan Dewi. Nggih. Paring asma sinten, Mas? Cek kenalan, Mbak. Aku jenengku Reza sini, tapi kanca-kanca lek njeluk Risleh ngono. Kok enek slek ndek ngajak kok penak. Iya, Mas Reza lagunya mendem wedoan, Je. Nggih, Mbak. Niki cuma lagu nggih. Apa ya pas mendem-mendem ngoten? Asline pas mendem wedoan. Pas mendem-mendem Kak Bayu. Moga-moga sing dikarepne tercapai yo Mas. Amin. Heeh, atuh urung rabi. Lah, yo kuwi lho. Nggih, mboten enten. Bocah-bocah. Yo pasukan joget yo, rene. Mbok masuk ini masuk apa yuk? Aku lek mbok iki dino aku takon ngepuk kok mbok. Tak pupuk tenang arek bapak tak pupuk karep mandi tak pupuk. Nyuwun mimik terus. Aku njaluk dirapeke Mbok aku rapekno apa, Mbok? Ngono. Hooh. Walah, Mbok, sing penting iki ngono kae lho, Mbok. Sing ngene. Wah. Oh, sapi. Sing penting ana nyawane. Penak Kak Bayu pentinge ning nyawane. Ya ampun. Airan ada. Klik radio. Kulue ono katan aku tukono sibo aku wes gede ono perawan coba takono. Thank you.
semacam berdoa. Waduh si barat bisa turun, awan bengi pengen-pengen ketemu. Nombok aku tak nyambut gawe gola duwe kanggo nikahan. Iya dole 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 bisa kena sayang. Mang jadono rondo kempling lagune. Dek Pajar, aku ki sak umah rak sak umurane Pajar tas metu SMA kok. Iya, ampun. Ora tau munggah karo sekolah. Munggah mosok muka-mukaku ki wis tua lho. Ya urung, Mbak. Paling ya sekitar tak 46 paling.
wis nesu aku. Loh, aja. Engko banterku sapa? Iya, Kak Bayu mana Kak Bayu? Kok nyanyi? Nggih, nggih. Wah, monggo. Piye, tirose Tiara. Oh iya, iki lho. Tiara iki dhewe. Aku tiba turu, Mbak. Aku ora apal. Apalku mik rep kok. Ngono. Tiara. Yo. Nggih. Ngono kuwi lho. Lha ngono, lek gelem Mbak Turi sing Mbak Turi iki kaya abang ngono. Abang kuwi sombo. Pokoknya meh mirip kambing-kambingku rada cerah titik ngono Mas. Oh iya, Mbak. Oh, roh aku pas ku. Ji. Jih, jih, Pak. Roturnya, Pak. Roturnya. Jih, piye-piye, Mas Riz. Aduh, udah kau ini, Pak. Saman jih, Mas Riz. Cilin, ini kok. Tak gue mulai, loh, ya. Gelem. Ya ampun. Jih, jih, tanya aja lah, no. Jika kau bertemu aku di berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi di penjara terkurung terhukum hanya pertemankan sepi bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini. Tenang. Suci Mbak, tenang. Suci, oh. Masuk. Yakinkan aku, Mas. Iya, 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 iya. Ya. Ya. Berpisah untuk mencari arah. Kita pokoknya itu malam yang nyata. Engkau jauh meniti puncak menara gading yang menjadikan hidup sempurna. Tapi aku hanya tunduk ke bumi, hidup tersekat. Aku begini terlumpur tubuh dan keringat membasah bumi di penjara terkurung terhukum hanya bertemankan sepi bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini. Dapatkah kau merasakan, oh Tiara, pentingnya dapatkah kau merasakan. Oh ya baik. Terima kasih.
begini. Berlumpur tubuh dan keringat basah bumi. Di penjara terkurung terhukum. Hanya berjemah di kara sepi. Jegle, wah jos sih, suaranya mah kaya mirip Mas Danang. Mas Danang sing akademi ini, seolah-olah kaya Cak Nan, cengkoknya lek nyanyi wapi, jogete ya jos sih, luar biasa, wah suaranya masuk ini. Mas Agus, ya, Mas Agus, ini beserta istri tercinta, ini juga wah, hadir negani keluarga besar Bapak Yani. Wonten pamundutan, ini soko kanca nom-noman, ini Mas Junet sing dijenengi Mas Junet nih. Jenenge kaya MC Tulung Agung. Yeah. Dan juga ada request lagu, permintaan lagu Rondo Kempling karo kanca-kancaku iki YouTuber request-e Karang Kates. Karang Katese dandut apa tayub, Mas? Hah? Tayupan ya. Wah, tayupan oke. Okay. Iki diaturke Dik Meri Mas Ebit. Ha iki enak laras neh iki, monggo dipun aturake. Sedangkan di Meri saking Kota Tulungagung bagian Banguan Kedung Waru. Oke semangat nih. Aku lagi ketemu sama anak kayak Proborini padahal. Ya bok sedih. Sinden Proborini, gak buder. Malah pipinya kayak bakpo Mas Umani. Iya dong. Kakan pernipan. Pipinya kan. Iya. Di Meri biar kabari. Alhamdulillah. Atau ngelu. Iya. Mas tapi rapopo. Sama yeah. Semangat munggah panggung di tangga. Kayaknya pengen limo munggah medon langsung langsing sahabat. Jadi tangganya jelurut ini. Peok orang langsing. Malah Mak Diyani ini rela berkorban ini. Pager saat dawani dalan dipotong. Zeret. Entek saat randu pada ini. Iya. Yeah. Ketambahan malah kaya memperingati HUT anak gendirone. Iya. Di Meri pamundutan saking konco-konco sinoman. Ini yang Mas nampakkan dari YouTube kita ini. Apa Mas? Rizal. Ars. Mas Rizal. Kayak dong Mas Nikone, request-nya lagu Karang Kates. Oh, sing mantuk-mantuk kuwi ta. Heeh, lha ya, wagle. Dilayani Mas Le. Sing nyuwun lagu iki lho, sing ngambi ngudut ngerokok e. Malah kok kene disawang kaya kompor lho ngerokok. Iya. Ireng. Ora. Keluke banter iki. Nggih, monggo. Iki malah nek sing penjaga gawang nek pintu kono loro. Kok penjaga bal-balan gawang. Dik Meri, monggo dipenak terakhir, berikut tembangipun Karang Kates kreasi Tayupan. Monggo Pak Dinyati, jenengan derek-derek ngrekiki suasana.
Karang Kates dipun hatraken. Monggo Madhe Nyadi ya melok makaryo nderek ngregengi swasana. Heyo, piye lak kemarai kok lali? Biasa lek musisine dagelan. Iya. Iki kaya Mbak Mary. Nggih. Yeah. Tanggapan awe apik bengi iki karo Mas Agus mesti timbali. Nggih. Pokoke kudu apik iki. Karang Kates tinggal Trisno. Mbak Mary. Jos. Pak Dianton monggo beso Pak Dianton. Sampure wonten lho. Bandungan wawangkon Malang. Mas Umani kinclong kinclong. Pak Dianton kan beso. Yang sampun ngasto sampur aturan jumeneng dipun tenggo wonten sasana panggung langen besar tayub. Monggo Mas Slamet, Mas Anton siap ya. Probolinggo Mas. Suara hati menangis
langen beksan tayub cukup okay. Di Mary sampai karpete modal madun. Iya. Mendarat dan. Ah, kegoyangane kok terus ngoten iku. Wah, saestu wis kok samping kaya Proborini. Kok depan kaya Proborini. Wes bang. Masuk kok mburi kok SpongeBob. Ya ora to. Dik Mary. Niki ada juga permintaan dari sahabat saya iki adikku lanang. Request lagu Rondo Kempling. Duete. Ayo Mas, mungkin ada perwakilan lagune Rondo Kempling. Kita aturke, kita karo nyantai. Dan juga tadi ada juga yang siap nyanyi, kalau enggak salah. So, Ibu Katmi ya, Mbak Juwita. Bu Katmi yang mana Bu Katmi? Bu Katmi, ingkang pundi Mbak Tin? Bu Katmi ingkang pundi? Niki badhe nyanyi napa badhe ngelawak niki mangke teng panggung? Bu Katmi. Wong lawak nggih. Soho saking panjenengan Bapak Yani kalau mau ngersakan Puji Rahayu gendengipun insya Allah makanya aku tipe naturakan Puji Rahayu udah lah kayak baju biru gede Mary karo ngunjuk wah nyantai loh aja kesusu loh tak kon kentek nih ngombe langsung dihujan nih anu gue langsung munda karen ngombe wah suaranya gawedi malah aku ki asline lanang to Mas. Tapi karo Mas Epit kon sanggulan. Iki mangke nggih wonten ingkang siap tindak panggung lagi. Wau panggih kula teng mriku parkiran. Mas kula sebelah Makde Sumani, sebelah kilene Kang Sumani, sinten rak asmane nyun sewu. Niki ingkang gawedi dhuwur niki Pak Dik kula. Sebelah kilene Makde Sumani. Dalam Pak De Spardi. Wo Pak De Bandi. Wah, malah kayak Pak SBY waduh. Pak Susilo Bambang Yudhoyono. Mas permintaan jenengan kita layani lagune Rondo Kempling. Ayo, monggo Mas di haturki. Oh, koplo dangdutan. Di rock ya sak karmu. Loh. Mano iki. Oh, suarane kayak banci bulu. Lek gede. Iyo. Saya so, ya. Mulai jam loro yang perapatan Bandung nih. Tumbas sego ndak pakai endok. Suara paling gede nih Bandung. Iya. Piye Pak Dik? Pak Dik nyanti jos ini. Moga. Rondo Kempling. Hey, mari. Ayo lah. Pelaku-pelaku. Wes tau dadi rondo wae durung. Aja ta. Wae durung. Tak putri Mbak Ayu badhe tidak putri kaki karet tidak wae ratu pataksi opo ora wati timbang anggur kula purun ngajati Sampai
Dulur kula dulur-dulur sing ning arep panggung. Piye? Oh, padha gembuyu gocek. Goyangane jos Mas. Alhamdulillah. Oh, tenang. Ada-ada tekan rene Mas, ben iso menghibur warga desa Pendi. Tanggul Welahan, Kecamatan Besuki. Kecamatan Besuki. Iki kan ning Besuki ta? Nah. Ning Besuki kecamatane. Iya. Apa tiga liring. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Besuki. Katuan. Perawan toto kangguk sing penting oke rezeki. Kira. Iya. Sapa dak duwe pemeran campur darat jal. Piye? Awan-awan lunga blonjo ning campur darat. Oeng-oeng. Bacutno jal. Piye? Iso? Ndak. Oh iya, spontanitas. Koyo Mas Dianton. Perawan rondo sing penting selamat dunia akhirat. Amin. Dik Mary, aku keringetnya sampan wis koyo ngene no. Wis enek sak timbo lek didaya ya. Iki Mas Bandi monggo Mas Bandi. Monggo. Monggo Bandi. Siap. Lho lho kok dada ambekan tangan ndak kuat to, Pak? Iya. Wong kurune koyo ngene kok ndak kuat to, Pak? Mas Bandi, Mas Sumani, lek duet karo sampan padha to. Waduh gede. Aku kuru. Lah lengene koyo keprok es batu lek. Lho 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 iki tak opo e? Engko kimpes. Wes. Jos, padhe saking mriki mbok pilih wonten pamburtan. Kancaku penulis, penulis Kakung Putri. Nggih, monggo Ibu-ibu. Itu lho mbaknya ya cowok teken nela karisma. Nah. Yang pakai kacamata juga. Wah, luar biasa juga. Cowatik irunge mancuk. Nek sampean kok malah mlesek. Anu, pas dunduman aku ndak teko. Ya, untuk di Mary sakit pinat lenggahan. Yeah. Keringetnya ngeten iki, Mas. Halo, siap nyanyi Mas ya? Wong ke Mbah Lurah, Mbah Lurah. Mbah Lurah monggo nembang, Mbah. Mbah Lurah Tanggul Welahan. Wah, nggih, nggih, nggih. Tanggul Welahan iki jan dulur kabeh. Mbah mantan ya dulur kula. Mbah mantan Agus, terus Pak Lek Suhadi. Mesti warga jenengan Pak Suhadi kan perhutani niku Pak Lek kula. Mbah Lurah mbok pilih ngersakaken apa gendhingipun? Sing nama mawon, padahal niku wau pun kula damel lagu. Tanggul Welahan desa kang kondang kaloko
Nadyan desa saiki wis dadi rejo, pembangunan maju lan pertanian, masyarakat bersatu nggo kemakmuran. Tepuk tangan dong untuk tanggul welahan. Heeh, tenan. Mangke kula damelaken dados niki mangke. Pokoke disangon niku. Iya, rada. Ngum bocah-bocah keri-kerine karek ngene, menyang sawah nggo warit, Mbah Lurah kula nyuwun duit karek ngono to, nggo. Oke. Untuk Diajeng Septi niki kasuwun. Mas, saya kalem-kalem santai, Mas. Mas rasa kesusu. Aku tak nyuwun laras limo, Mas. Slendro ya. Slendro, slendro, slendro. Dudu akan nek tanggo welahan kebaik agama, iki tembange ojo nganti lali rukun Islam ana limo. Neno nano nano ya. Rukune agama Islam iku ana limo disepti. Sing siji syahadat, kapindho nglakoni salat. Ping telune zakat, ping papat nglakoni poso. Ping limone haji, munggah Mekah tanah kang suci. Lah apa ta kanca ati kerep lara ra gelem rengoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwit rengoso pancen ana. Dalam Mbah Yatiran. Mbah Yatiran dos budi, katuran minggah panggung. Pripun? Lagune kagum Mbah Yatiran. Mbah Yatiran menekan pundi Mbah Nyati? Ingkang pundi pinaranipun Mbah Yatiran? Oh, ingkang sebelah mriki nggih. Sebelah kananipun Mbah Lurah. Nggih. Nggih. Kagem mriki Mbah Yatiran pepundhen sepuh. Sugeng dalu Mbah Lurah. Nggih. Terus Mbah sinten? Mbah Yatiran. Mbah Yatiran. Oh, nggih sedaya para punggawa desa, awit para tokoh masyarakat, tokoh agami pemuda komplit pamong desa nggih nengganing estreni. Nggih. Nggih makane kula damel lagu jenengan nembang, kula tak nyaket Mbah Lurah. Nggih. Mbok boleh Mbah Lurah kersa nembang wonten mriki? Mbah Lurah. Mbah Lurah mboten. Mboten tindak panggung ning berkah ing ngandhap. Oh, ngoten. Makane kula tak pepete Mbah Lurah lho. Ngoten nggih. Iya. Pepetan Mas, pepetan Mas. Nggih. Niki ngaturke napa tembang, mbok boleh wonten pambrutan Mbah Lurah. Napa, Mbah? Gending tembangipun, Mbah. Keremenanipun. Wah, nggih. Remen sedanten. Kanca Sinoman request lagu. Ayo Mas Aziz. Ki kanca-kanca nomroman. Wis nyumbangake iki kanca-kanca campur sari karo Dik Septi. Wah. Sing luan sari gamelan gabung karo kanca-kanca musisi. Dudu kene campur sarian. Bariki terus lagune aku dhewe duwe lagu khusus Mbah Lurah warga agung wonten ing Tanggul Welahan. Judulnya mangke Tanggul Welahan Kondang. Tak tunggu Mas. Iya no. Tak gawekne lagu. Jos iki. Ora ning kene ndak metu iku. Dere akan tembangipun. Eh. Niki napa, Dik Septi? Sambung maci dalu. Niki anu ning Slendro. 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 Nggih. Iki timbang bingung, aku yo duwe lagune penak iki. Pripun? Mas Empok. Nadyan ya to. Sing dhisik iki. Nadyan wujud temung peksi. Haga wetalining bronto. Duduk ya aku harus sampean yuk sakit dulu. Mau Dik Septi? Oke. Alus manis merak ati wis wenggon kula lono.
jenar ibu bunga hing atiku nyanding bisa dati tombo. Kala jengaken pudang kuning saking buka orjen mas ya. Napa mbak? Monggo. Oh saking mbak Septi. Buka kene mas. C. Buka tutup. Buka C, C, C. Esa aman nengok mawes ora kerasa. Thank you.
Septi, Mas Bayu, awet tembangi kalau wau podang kuning, yeah. Kapan cetakan dipisahke. Dipisahke. Okay. Cuma di Anton ini pamburtane pun Gunung Sari, nah, makanya tak jawab. Insya Allah kok buat sakit. Okay. Kados pamburtane pun saking Bobo Yani yang kangen buku gati, kalau wau dawuh Puji Rahayu, Insya Allah buat sakit malih. Krono gamelannya buat komplit madin niki. Termasuknya ini campur sari ringkes. Oke. Okay. Lanjut ini campurnya barang yang mendelep, metuneh, orasi. Okay. Disepti, ini saking temanten ini Mas Aziz. Okay. Mas Aziz ini requestnya lagunya ya Madiun Ngawi. Ini. Oh, ngatan. Ya langsung dipersembahkan. Nyuwun nadanya di mas. Tak duet karo Disepti. Suara sinden pasti kuat.
Tiref langsung. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawan-sawan fotomu neng dompetku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawan-sawan fotomu neng dompetku. Suaranya untuk mempelai berdua. Iya. Terminal Madiun Ngawi. Aira Nada. Di Seti. Mas Bayu. Jos. Juga LB Audio. Limbuk Bahenol. Bakalan aku kelalekake biyene kudu pacar anake patut pinan bakal pecah ana pikirin prabana terminal Madiun Ngawi gak dolanku ora bakalan aku kelale ake
safety Madiun Ngawi. Memenuhi permintaan dari Mas Aziz mempelai pria. Mas Aziz, mungkin dari teman-teman ada yang siap nyanyi monggo ya Mas Aziz ya. Nanti bisa dipersilakan. Ah, kalau yeah. Langsung siap ngadeg. Yo ngene kita anteni iki. Ah. Wis mewakili kanca-kanca iku. Kok ganti celuki kabeh. Nggih. Mas Ahmad, sorry. Bener ya? Mas Ahmad, sorry. Iya. Iya, Mas. Untuk Dik Septi apa? Lagunya dangdut, Dik Septi pinarak iki, Dik. Sambut dua lagu. Iki ganti Mas kuwi. Mas lagunya dangdut duet karo Dik Juwita ya. Sing busanane yo penyang. Ini enggak duet Mas. Maafkanlah. Maafkanlah. Oh duet ya. Oh. Iya, yeah. Juwita. Nanti juga sebagai selingan lagu Tanggul Welahan Kondang wajib dinyanyikan. Wis tak orek-orek nih. Iki mau membahas lurah Panjenengan kabeh mbah suwe ditasik negane ngestreni. Sugeng dalu sedaya mawon. Mas yo dikenalke no, asmane sinten Mas? Nuwun sewu. Mas Rian. Mas Rian. Rian. Jos. Biasane jenenge kancane digawe ning Rian. Jenengmu asline sapa Mas? Jujur ya sapa? Rian. Togok. Oh Mas Rian, Rian, Rian. Wes aku percaya ae. Ya Dik Juwita, dikancane iki. Mas Bandi pripun mangke Mas Bandi? Oke. Okay. Yes. Sebelah tengah panggung rada sih kidul. Ngoten ya. Oke. Okay. Pak Yani milih penyanyi jam sip-sip niki. Ayu-ayu sedaya. Pertemuan. Thank you.
Mumpung gratis iki. Orang bayar. Waduh saya urung payu. Iya. Jogetnya ya apik lho, ninggali penyanyi. Penyanyi ning kene ditinggali joget mau waju. Ya apik lho durung lanang. Nanti di belakang dulur kulanang wis ngakune jenenge Mas Rian. Lah, kok saking Pakde kula, Mas Anton. Nuwun sewu, mereka kasuwen ugi Pakde Broto nggih. Pakde Broto nembang jos. Bar niki langsung to. Jos wae. Nggih. Okay.
ternyata hati. Masuk. Lurah monggo. Agar merasakan kekaran.
segalanya padamu, siapa diriku. Diriku serahkan kepadamu untuk menentukan sikapmu. Aku terima itu walaupun hati tersuun. Wah, ini masku lagu ini tabir kepalsuan. Mas Bruto, ini jenengan ini ketiban sampur kregengi swasono. Tidak bagung, moga mas. Oke, termasuk senior kulo ini. Oke, ini permintaan tuan rumah, Kang Habogati Pak Diyani. Oke, makin Mbak Katmi atau Ibu Katmi, ugi kasuun munggah panggung ya. Menawi dereng kudur. Dengan megah panggung ini rausnya kayak cak percil nih. Dalam deh. Jangan bahasa halus mas, nggak bisa mas. Wah, bahasanya nggak bisa bahasa halus. Jawa ya, nasional ya. Pakai bahasa kanal lah mas, bahasa kanal lah. Ya, oke. Madura, Madura ya. Ya. Bukan. Asli kelahiran mana? Jawa, seberang. Oh, seberang. Seberang laut. Oh, seberang laut, Kalimantanan ya. Oh iya. Wah, Malaysia. Kalimantan ya? Kalimantan. Oh, lagunya Bahtera Cinta. Pengennya duet sama yang mana? Suka-suka saja yang mana. Bisa memilih ini, wah semuanya top. Bahtera Cinta. Yang goyangannya, goyangannya ini, wah oh, joss banget nih. Top. Mungkin bisa digoyang sama di cerita. Ini pengen lagunya Bahtera Cinta. Bahtera Cinta. Mungkin sebelum nyanyi bisa ada yang disampaikan untuk tuan rumah. Ya, saya ucapkan semoga Pak Yani. Pak Yani dapat cucu yang soleh dan soleha. Amin. Amin ya. Doanya singkat, padat dan jelas. Singkat saja. Nanti kalau banyak yang nunggu yang nyanyi belakang banyak. Oh iya, iya. Pak, siap. Nanti kalau lama saya nanti di padoni ke taruh ya. Padoni oh, apa? Ya. Itu tahu. Oh iya, banyak sama bebek ada, banyak ada, iya. Wedhus ada. Oh,
biar mang dongakne muga-muga ora mandul ora Mbak mboten. Oh mboten. Iki ya. Cuma lagu. Cuma lagu, lagu aja. Istilahnya ya. Biar mandul tapi tetap mesra selamanya. Oh. Wis toh yo Pak manut aku. Tapi jangan tersinggung saya bukan ngeretek cuma kesayangan lagu saya sejak zaman saya sekolah. Lagu kesayangan Pak ya. Suara ada orang mandul nanti marah sama saya. Saya mohon maaf ampun dan maaf. Seribu maaf. Lagu kesayangan sejak sekolah. Ya. Berarti waktu PAUD TK itu ternyanyi. Ya enggak dong. Zaman dulu belum ada PAUD ya. Yang sekolah kan. Mungkin SD Pak ya. SD SMP. Soalnya saya SD itu tahun 80 berapa gitu. Oh, tahun 80-an. Masih SD. Betul. Tanggal 80. Saya kelahiran 62 jadi tahun 70 berapa semester. Ayo tarik cuy. Orang bengi-bengi. Tarik cuy. Cuy. Bapaknya kok gemes aku. Gemes-gemes. Songkoknya kecil. Bangka tes obat diabet. Nah, gue gak bisa Mas Bayu mesti. Bisa tau sih an. Waduh sembahnya. Ya sedikit-sedikit jawanya. Yo mandul. Thank you.
Sukses selalu Mas Broto. Oke. Mas Broto sudah gabung. Iki mati nyadir Mak Dianton iki. Mungkin dari kanca-kanca lelati, iki dulur-dulur latihan monggo, mbok boleh badhe nyanyi monggo. Los. Tak nggih Mas monggo, monggo, monggo. Wonten wekdal niki wah longgar banget iki. Ha. Iki mangke paripurna. Oke, Mak Dianton nyanyi. Oh, Pak Didul. Pripun Mas? Lagunipun napa nderekaken jenengan? Wah saged niki, sambel kemangi saged. Mbak-mbak monggo mungkin ki garwane Mas Agus nyanyi mengke. Sing bagian mriko. Wah, terima kasih matur suwun iki tasik setia iki. Ibuke teng mriki nggih. Ah, malah nonton campur sari malah nggo kasur dhewe niki. Monggo Mas, lagunipun sambel kemangi. Niki dipun rencangi sinten? Pripun Mas? Masuk no. Boten Mbak Mbak Mary dijak sambel kemangi karo dulur kula niki. Nggih. Wah, tan saya dalu sone jancos masuk tenan ya. Soyo pan sak posisine sak runit se cek cek lo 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 cek lewe tang guluk aku duel ngene iki sambel kemangi ya lha kuwi abange metu.
Sae napa mboten? Sae. Tanduk napa mboten? Solo. Solo tenan Kendel. Nggih, kula tak teng kandang malih nggih. Peoh ke peoh. Nggih mangke aja lamis. Soho mati nyanti mangke tembangipun ta gendingipun sesideman. Nggih mati nyanti tiladosi. Nggih. Mbah Lurah ugi ngaten kala dawuh pangandikan bilih ngersakaken papa mama lagune. Niki kadosipun vokale lah pun mboten nemut Mbah Lurah. Tigantos ingkang sae mawon mangke saged nggih. Kibote nggih lali tukang niki playere. Ini ganti sing jos niki nggih. Niki lagune aja lamis. Mas mboten dibawani langsung nggih. Oh, boleh, boleh. Niki napa termasuk kru arek Pak Broto iki. Mas Broto iki. Logate nasional juga lho iki. Nasional. Iki Pak Broto iki mepe karak nek ndak ngerti iki. Batam ya. Oh, dari Batam juga. Oh, Jogja jujuk saja. Nggih. Aja lamis. Nggih nyantai pokoknya yang tenan nyantai niki. Mbak-mbak teng mriku nggih dereng ngantuk bareng ngeten terus metu dangdutan. Ana sing nyuwun efek gedang kluthuk barang iki. Ditujaken kagem mempelai ini. Mempelai berdua. Mugi tambah tresnane tembang. Pamintaku sae kados mantos. Nimasidase. Hatut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine najan kenggang sarambut lamun adoh caketing ati ini asli Jawa Tengah solonan gini suantannya halus mati hati ya jos ini Mas Darmaji tansah mulat sido asih pindo mimilan mintuno ayo nimas bareng hana tepi wajib situasi bang praya buka celuk napa buka mereka King Orjen wah mereka oke moga Mas Ebit saking jenengan oke binaruk di suara ting pradung lo lo penonton ambar lo ojo lapis thank you.
perasaan lorongan aku jambi panjang aku nampis nyawe yekini kandur dite. Suwanten niki nyampleng sanget. Ning kadang niku nanti iringi gamelan, niki kadang nggih kados kula nggih ngoten, kadang enek sing rada blegong. Nggih. Mangke Makde Nyadi dalem pun sae nggih Makde Adi ya. Nggih, blegong niki enggak apa-apa.
sing larase pas nggih. Mangke ugi Mas Sumani nggih nyanyi mangke lagune Dewa Trisno anaking pambutan saking panjenengan punggawaning desa Tanggul Welahan nggih demangipun lurah panjenengan nggih Mbah Pak Suhadi ngersakaken lagu dandut. Lagunipun niki digantos Mas. Niki umpami pantun cinta mboten masuk, Mbah. Mbah Lurah. Oke. Tujuke nggih kagem mantene niki. Pantun cinta kita untuk mengingat-ingat ini. Mungkin diwakili ini Mas Broto, bisa Mas Broto? Pantun cinta Mas. Ditujukan untuk Mbah Lurah. Ya, monggo. Pasti hafal ini Pak Broto ya. Hafal pantun cinta ya. Maka bar niki terus Mak Dinyadi. Oke Mas Sumani ya. Oke, biar diwakili Mas Broto. Oke, Pak Subroto ya. Abah Broto. Nanti tau abah ya, Mak Dinyadi ya, say. Bagus. Oke. Untuk duetnya, ini bisa sama Cik Septi bisa. Untuk lagunya. Pantun cinta siap emang? Oke ya. Nah, untuk Dik Septi. Banyak bunga di taman, hanya satu ku peti. Banyak anak perawan, cuma adik yang cantik. Insya Allah, salah lupa enggak apa-apa. Oh enggak apa-apa sama tua, enggak tua, enom, enggak, suaranya, enom, saya yang tua. Apa pertamanya Pak? Banyak bunga di taman, bebek punya.
sekalipun merawut nun sewu. Bagus. Matur suwun. Serak-serak. Serak-serak kelomo. Disepti bentar. Iya, iya. Disepti mangke Pak Di Sumani, atau Mas Sumani siap nyanyi, Mak Di nyati nggih ngoten siap nyanyi. Oh, ngoten nggih. Lagunya ki Pak Di Sumani nyanyi dulu. Lagune Dewa Trisno bar kuwi terus Mak Di nyati ya, siap iki. Monggo Mas, iki mumpung Mbak Septi pun jumeneng niki pas niki. Jenengan ngerepek mboten apa-apa. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Monggo. Juru penulis yo request lagu Gerajakan Banyuwangi. Terus penulis putri ya ngoten lagune Gedang Kluthuk. Iya. Ki putra mantu Mak Di Nyadi request Gerajakan Banyuwangi wong lawau. Monggo Mas Sumati. Monggo Pak Sumati, monggo. Tidak meli sepet enggak apa-apa Mas Embong gawe Pak Bapak Mas. Mriko mawon nggih monggo. Sepet Mas Ebit. Monggo Mas. Oke. Okay. Mas Sumani minggah panggung. Monggo. Oh, Mas Ebit bangga iso. Cidro telu yo ada. Oke. Monggo Mas Sumani. Bisa panggung Mas Sumani. Tak duetne karo Mbak Septi. Hei.
Sampun. Ya Mas Sumani ya masuk. Mak Dinyati monggo giliran jenengan Mak Dinyati di Septi sampun duet. Nggih. Monggo Mak Dinyati tamtu nyanyi nembang sesideman. Pripun nggih nggih. Nggih tiiri. Nyuwun tiiri jamong. Apa serambat nggih. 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 Mangke kula pribadi saestu Mbah Lurah, kula ndamel lagu Tanggul Welahan Kondang. Tanggul Welahan Bersatu. Bar niki langsung kula ngelaken nggih. Nggih, nderek ajar. Perlu bantuan iki, Pak. Nggih tangga, saged piambak nggih, Pakde. Oh, sehat bergas. Nggih. Mas Ebit kados biasanipun nggih, Tanggul Welahan Kondang mengke nadane tetep lho. Gawe slendul karang kates mangke ta wi. Niki Makde nyadi nembang anu. Sesideman riyen. Nggih, kersanipun. Niki mangke tak umumke. Nggih. Belajar kali Makde sembok. Mak Dinyati. Enten penak iki kanca-kanca musisi campur sari ya penak nek ngundang dukun pijet barang ning mburi kae. Nek tukange pijet. Monggo, Dik. Jane aku ya. Gawani awakmu apa namanya? Wiwitane seniman tanggul welahan iki jan komplit seniman anderek sang peke sumar glinding wae kenyo ayu kang olah asmara suwan menyang kutha gedhe bendara woska yung yon selendang kuning kang saking bukit suara kurang permono ning wasisa ngungrum aku ngrum marang bendoro ro dia sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesi deman tembange Mak Dinyati ya curhat lho iki sesi deman no. Luwe bece patenono timbang pepisah putri nang Sulestyo I'm
yuswaku aku isi mampu ngelakeni kamu ngongko kowe go warna abang, tondoi sebawan
Mary. Di Mary. Ngoceh, penuh melaku kurang jejak ya, jangan enak. Tabuannya Jos. Sing nembang ke Jos, polanya Jos ngenti-ngenti, pokoknya Jos mati nyati. Tenang. Madi, kulon jalan damel ini anu, Madi. Karang kates ini anu ini nada nih, tapi tindandut nih. Saget no, tabuannya saget. Mas Ebit, larasi pun sempitan mas. Iki kados kula aturi wau njenengan kancani kula. Tanggul welahan desa kang kondang kaluka. Natian desa saiki wis dadi rejo. Pembangunan maju lan pertanian. Masyarakat bersatu nggo kemakmuran. Bapak Suhadi minangka pangarasanipun. Para warga lan pamong padha nyengkuyung. Wes kanyatan ana wujude gedung, tegese gedung pemerintahane meh dadi. Serbaguna wargane guyub rukun. Entane kobar nek wis entan dadi dangdut. Manggon lor dusun bulu guyub rukun sejahtera kuis desaku. Ayom tentrem para masyarakate. Tanggul welahan tetap joyo selawase. Saiki didadek nih dangdut. Monggo mas dangdut ya. Ojo tayub. Iya dangdut ya. Monggo tanggul welahan kondang. Tanggul welahan bersatu. Di bawah naungan Bapak Lurah. Bapak Suhadi. Yo dadek nih. Jos. Tanggul melahan kodang. Tanggul melahan bersatu bersama Mbah Lurah Suhadi. Ayo tentrem mulya tinata. Tanggul melahan desa kang kodang. Loko latihan desa saiki wis dadi rejo. Pembangunan maju lan pertanian. Masyarakat bersatu go kemakmuran. Bapak Suhadi minangka pangarsanipun. Poro warga lan pamong padha nyengkuyung. Wus kanyatan ana wujude gedung. Serbaguna wargane guyub rukun. Manggon lor dusun bulu. Uga ana arat dusun walahan. Manggon tengah ana pasare. Tanggul walahan akeh budayane. Manunggali para warga do bersatu. Guyub rukun sejahtera ku desaku. Ayam tetrem para masyarakat. Tanggul welahan tetap joyo selawase. Satu kali lagi. Oke, kodang tanggul welahan bersatu. Lura Suhadi matur suwun. Sedaya warga agung tanggul welahan. Tanggul welahan desa kang kodang kaluka. Tiada desa saiki wis dadi rejo. Pembangunan maju lan pertanian. Masyarakat
bersatu untuk kemakmuran. Bapak Suhadi minangka pangasanipun para warga lan pamongpon kang guyung. Wis kenyataan ana wujude gedung serap raguna waragani guyung rumpun manggon elor dusun bulu uga ana kang aran dusun welahan manggon tengah ana pasare desa welahan akeh budayane semangati para warga bersatu guyub rukun sejahtera desaku ayo tentrem para masyarakatku tanggul welahan tetap joyo selawase. Matur sembahun, ini pangapunten bah, ini wow sepotanitas dados menawi enten cakepane sing kirang pas pangapunten sangat benjing sakit dipun dadosi kang saiki. Sembahun sangat, ini di Mary, orang makgur di WN, dalam, oke, mati nyati, ini sembahun, wanten di, dua lagu. Angteni terus artis begitu ya. Engko kanca-kanca dari Rizal Arts YouTube iki. Request-e yo Cidro telu. Iki all artis ya. Nggih. Niki kanca kula iki yo nek sing nyuwun Gerejakan Banyuwangi. Nek iki sing kaya lagune disuwun Mbak penulis Gedang Kluthuk. Iki sesuke ra apa-apa lek nanggap neh. Iya. Iya. Ayo di ya bar iki langsung lagu Muji Dra telu Sinteni. Oke ya. Siap. Nah, sing nyuwun iki to, Masku Kentung Buri Angenten. Tak dongane ora suwi karo kaya. Nggih, monggo Dik Meri. Masamu tak omongane, pacar iki meleto. Aja gelem, anune cilik. Oke. Tak omongane Nanda. Mas Ebit Aira Nada, benjing lihat ketimbalan tentang tanggul welahan lagu ini wajib loh. Gue lihat buatan mawi gamelan gue nada nanti tidur nih dik. Gen cakepane gen ceto. Iya oke. Okay. Oh, tenang. Yuk, yeah. Semoga campur sari Aira Nada, angen teni kumandang. Masuk. Aku ngenten. Thank you.
kok iso jaran ya. Oh kau mahmu tak kumang? Oh kau kono tak kumang? Bene, penting nak pak? Kledang, kledang, artisnya Cidro Tri. Iki ikhlas ya iki. Tenan iki. Tenang kenceng. Ya ampun. Ah.
Mary lucu. Sinden sing manggen tengah yo jogete lucu dewi yo. Malah kaya Algojo jago pukul jogete. Kaya petinju Chris John jogete. Nurge sajroning suka kudu eling lan waspada. Ngleluri budaya ambabar kuncaraning bangsa. Krodane ati ora bisa berubah kutaning pesti. Budidayane manungsa ora bisa ngungkuli kodrate kang kawasa. Paripurna gelaring budaya campur sari matur sembah nuwun dumateng keluarga agung panjenengan Bapak Yani, Ibu Tin, temanten Saribet sembah nuwun Mbah Lurah nenggane ngestreni awit purwa madya wusana paripurnane gelaring budaya matur sembah nuwun sanget sedaya kemawon ingkang sakmenika taksih wewungan matur sembah nuwun sanget manten berdua terima kasih. Ada pepatah bilang tiada gading yang tak retak tidak insan yang tak salah. Kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Ada kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dengan akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.